Aja luwe to, Pak. Bangsos wis ora metu. Apa enggak? Bangsos, Bos, wis ora metu. Terus piye iki, Cuk? Ya kerja lah, Bos. Piye iki? Duh. Piye iki? Bansos malah wis macet ra metu sisan. Kuwi kerjaan nang ngeleram. Apa iki, Jem? Yo ngamen to, no? Beh, aku sih ora ngamen jem-jem. Wis ndang mangkat timbang rambadok. Jangkrik. Bising. Lupa ngamen gele. Mengapa? Bising. Perjalanan kita foto Wara begini ya, macam dekat ngamen jare selalu ada yang melihat. Minggat lah gue. Ya bos. Kau udah cap apa tuh? Kan. Padahal aku belajar nyanyi belum tak sampai papat karo Elsi. Kok suaranya panggah pales. Tangkrik. Kayak terus piye iki? Balik wedi karo singa. Masa iku, Pak. Lah nyapa bingung-bingung. Lah iki lho telo. Sing gurung dicelit cangkem paijem pres turah-turah iki. Wah, kamu nih. Orang bilang ngadu mana untal. Lancoy. Jem. Baik, Jem. Aa datang. Dewa lah bojoku wis balik to. Yo, sik. Apa kuwi, Nak? Bro iki ta, Jem. Hasilku ngamen iki. Bayu duit semua ada karung iki lho. Lah piye to? Ora sia-sia Jem lek belajar nyanyi tak sapi papat karo Mbak Elsi iki. Suaraku merdu pol. Piye hasilnya? Pira duit iki, Nak? Ya hitungin dhewe ta, Jem. Kuwi iki telol, Jem. Iki ngene, Jem ya. Musimi paceklek, Jem. Leh ku ngamen wis keliling 3 kecamatan. Yo leh telo kuwi dong kayak telo. Kowe iki jane dong apa ora to, no? Iki ki telo kaspe mendemi blok goblok. Wah, aku gak tahu. Udah jajal di Batok urung ngesoro mendemi pura lho. Oh, kon jajal maksudmu. Oke. Mata iku, Pak. Kerja, Bos, kerja. Urip ki butuhe akeh. Apa ya cukup leyeh-leyeh? Tanggung jawabku ndi? Mata iku, Pak. Bapak iki jane pengen kerja lho. Tapi ditunggu-tunggu kerjane ora teko-teko. Kerjaan kok ditunggu. Kerjaan ki yo digoleki to, Bos. Mata iku, Pak. Serba salah ngomong karo kowe iki. Bapak daknya angkat apa piye? Mbok tunggu. Bapak iki jane pengen kerja. Lah terus bapak kerja, sapa sing bayar? Ya kerja sik baru dibayar.
Pak. Kuwi ngono cek kanggo, Bos. Barang iki ngono kok kudu kabeh lho, Pak No. Tak kira ora kanggo lho, Kang. Kamu ting. Beh, kok ya malah tak pangkat dilebokne to ki. Kali bos. Ora lho, sampean kok malah dadi tukang rosok to, Pak No? Biasane lho ngarit. Sing dirit niku apa lho, Bos? Sapi papat wis entek kabeh. Ha iya. Lagi apa duite? Ceritane ngene lho, Kang. Aku belajar nyanyi to. Heeh. Jadi ben suaraku ki merdu lho, belajar nyanyi entek sapi papat. Kamu belajar nyanyi ki ning endi? Itu kalau Bapak LC kah itu. Walah, dan anu, sampean gelem rongsokan. Aku anu enek Stanley gelem ora sampean? Payu ora? Gue ki larang lho, Kang. Regane 15.000 kuwi ngawur. Kuwi maune kayak mbahku. Hah? Nembe digawe sepisan terus ora digawe meneh. Ning aku ya ora kanggo, ngono lho. Timbang ora kanggo nggo sampean ae. Tenan Iya tenan iki. aku lek karo sampean iki sapa nek belum rine to Pak No. Bagi ro piye? Wis ora nggo sampean kabeh. Aku lek karo sampean tenan ora ono balung rine Pak No. Alhamdulillah, Kang. Kowe ngerti ora ya? Iya. Berasa cantik wis diliwat wingi ta. Dan diselansani. Gitu ae ya. Ampun, Kang, kanggo yen nek kanca sebaik kowe ya. Aku lek karo sampean sore nek balung rine Pak No jeneng karo kanca lawas sing sing aneh Pak No. Ngono kan ya. Tapi tenang Kang ki, kowe ora njaluk nang iki. Wis ora Pak No wis pokoke nggo sampean dhewe. Kok Kang? Ya kuburan to. Lah sing ngomong pasari sapa lho Pak No? Tamu. Terus barang endi? Kuwi lho Bos. Matane. Kene ku kerandang lho. Ya stainless to sing tak omong mau. Pak No. Mata Itu lagi. Heh, kepriwe sak apa?